katuraken gendingipun gambir sawe ning kedok kali terus ninggal laterangan lindur larasipun selindur pada somo lan dini mangke ugi katuraken gending Widosari iya, Widosari laras ketuk kali kerep minggah ladrang libur sari laras libur padat manjuro ugi tungkat bagi katurakan sineman-sineman nopo mangke sineman ipun mundur semunggu poro ibu waranggono mangke iya. Semoga cuma tengkur kadang dipun laras monggo badhe katuraken gendingipun gondang kinanti kanthi dipun bawanipun rumiyin dening saudara ketua. Nah, istimewa sekali saudara ketua pepati badhe bobo kanthi gendingipun gondang kinanti laras pelok padhet. Oke, monggo saudara ketua untuk membawani.
maaf.